iso ngepek rasaku cah kramat jenenge Paris. Ngene. Tris omong ngono, ambare dolen nesu-nesu. Nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cacah ngedon omong ngono. Mosok akbar nesu lho wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita ku dibualang mangkok.
Dur. Kawuryan asri kedulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tantama hangangkat karyaning praja Sembada Wiratama Sembada Wiratama Wut latalah ya Paman Sengkuni paman ingkang sampun medal saking kasatriyan Madukara kang putra Manjarjunut pundur sasana cumadhong dawuh paman kados pundi kabaripun pasewakan lo Kang putra Tirta Tinalang kula pun karata marmarsa cumadhong dawuh surtayu cumadhong dawuh paman Jaya Jatra kang putra Sindhu cumadhong dawuh satriya pedhanyangan Bambang Satama cumadhong dawuh paman la Pak Lek Cengkuni kang putra Dulma Gati kang putra Dulma Gati nyadhong dawuh paman ya opo lho ya opo kabaring pasewakan wonten ing kasatriyan Madukara Pak Lek iya anak angger Kurawa kabeh wae dina sak mengko aja padha saur manuk dina sak mengko kaping pisan rungokno gatekno Kang Sarta nglakonana awit ing ripalungguhan iki wa sing rembug aku lan gurumu Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake supaya mbatalake sediane si Janaka anggone bakal duwe gawe mantu dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pergiwa kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Anggara Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara Lesmana Mandrakumara dina iki lagi gandrung kayungyun karo Kasulistyaning Warna putri Madukara si Pergiwa mula iki mawana kasatriyan Madukara si Janaka wis sarujuk mbok menawa daupe anak si Pergiwa iki mengko kelawan si Lesmana Mandrakumara iki tegese dedhaupane Gatotkaca bocah pringgondanitan Pergiwa sida wurung sida batal paman ya pancene kaya mangkono Dursasana mula dina iki para Kurawa tak klumpukke awit apa awit dina iki ana sing dadi pepalang ora ana liya kejaba mung bocah randu gumbala si Antasena. Antasena napa Antasena dina iki sajake ora narimakake yen to kakange Gatotkaca batal rabi kelawan si Pergiwa. Malah kepara sajake si Antasena maneni kelawan para Kurawa. Mula dina sak mengko padha budhal. Antasena dadi pepalang. Yen Antasena dadi pepalang ora sah ndadak kesuwen enggal singkirna klilip mungguing cangklakan
bocah arandu gumbala Antasena kudu mati dina sak mengko. Makaten man, pancen kepara nyata Dursasana. Muga-muga sedya hayu bakal manggih rahayu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bambang Swatama. Kula wonten dawuh paman-paman Pati Harya Sangguni. Metuwa njaba ya le cah bagus. Metuwa njaba nata bendhe kaping pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir nuringi paman dhateng Sedika Hamid madal pasilan. Umreh kang bala lumares budalek prawadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana swarane rame kumuro ombake samudra
Pas. Hei. Pas. Oh, ahi ho. As. Hi. Da. Pa. Hi. Hi. No. Da. As. Hi. Yo.
Hayak-hayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumrega tumanduk kang samya alumaris hanempuh wreksa kusuma wicitara ing wasenggana piye Antasena Kakang Antarja Antasena kepriye sajake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu pregiwa bakal ana sing dadi pepalang kusik aja waton kandha nanging kandha sing awaton Antasena janjane ana perkara apa to Yayi ngene ya Wakapi lan Kakang Antarja dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedhaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Pregiwa dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon regin canging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik iya jagat iya Dewa ya Bathara arembuk wis gumathok antaraning Jodipati kelawan Madukara lha kok ana kedadeyan kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena Wakapi aku ora gumun kok Pakde merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengguni sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina Antasena bisa kandha kaya mangkene merga kabare Paman Janaka bakal tetep duwe gawe mantu nanging mantene lanang disalini saka negara Ngastina. Yen ngene ceritane, iki wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Ngastina, Wakapi. Segara kang bala tumingal barang campo samya medali. Lerat atit wileting kota. Danyu mengkong mengon sang niti benjang sang aji micil Aladinya ngebali wus terus to sura wilogo kaya buta sing ngregil wela dalah ndak sawang kai ana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang kae sajake barisaning Sata Kurawa wela dalah Kurawa bos urip aja karo nden gawe enggal dipapak ditakoni apa perlune ayo Pak Dik ndak derek iki Segara jancut kumregut ngembat matang ora basa mungsuh tangkep cocok kamparan bau sayakti tingalena prapteng lampus serna matyaning palugon
adel gayung kono Ori sang Rama Ndaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning wareh Mbadha kolam tanpa tuwuk mena-mena drojaladri mila gugus saben ari mut latalah tublas ketrawasan durung suwe anggone para sata Kurawa padha bebudalan kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak ora pangling pendhita Kundalini Begawan Anoman swatama pancen bener penderangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak sumedya laku marang menyang endi goleki buron laronku ora ana kidang kang sarta menjangan kang liwat ana dalan kene buron laronku dudu bangsane kewan lah banjur bocah randu gombala anak Werkudara jenenge Antasena goleki Antasena duwe perlu apa Antasena ndika nyembah dlaman ora babate gulune apa dosa kang sarta keluputane Antasena nganti bakal kok arep kok pateni dosane digendong lupute dindit anggepe apa Antasena maneni marang apa sing dadi keputusane Raden Arjuna nggone bakal mbatalake utawa murungake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa kudune kuwi ngiluwa karo githokmu Bambang Swatama kuwi wong jaban rangkah wong-wong Kurawa iki sing arep duwe gawe kuwi wong Pandhawa ing antarane Jodipati kelawan Madukara kowe ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen yen isih kepengin dawa umurmu sumingkira mundur saka kene minggata saka Madukara yen ora minggat apa kara tak babati barisanmu wani karo Bambang Swatama entek wedine kariwanene bagus leno kaprayetan lair kon batin petanda Bambang Swatama kelakon dari pengewan-ewan kowe sengono Oi lo ai oi etan-etanan Anoman murang toto oi Dewan kowe. Het ah oh ah oh ah. Hoi. Ah. Ah. Jamu Anoman kowe lo et wey ya oh
Mudar kowe. Jamu kowe. Awet son labuh bangsa hanjrah aruh asma reksi
Pes, pas, hit, low, hey, ot, hey, as, Itan Yondoseno. Us, ho, hey, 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 wes, wet, wah, wah, look, wet, us, hey, ya, hey, hey, wah. Hey. Tak. Oh. Wes itian iki. Oh. Ayo pendiliane. Cilaka bencet. Pandya Bala Pandhawa yuk kumulung mangung sering sata Kurawa Kambah Kungke Sara Katite Paman Sengkuni paman lonjong mimis lampahipun melar mingkus ambekanipun wonten perkawis punapa paman Sengkuni adoh ngaturi ketiwasan nggih sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gatotkaca lan Pregiwa dipun wurungaken ketitik sakmenika para Kurawa dipun ajar dipun pala gantang aji ngajar kewan Kurawa nyuwun pangayoman nggih Antasena murang tata paman Sengkuni paman kula aturi sumene sawetawis Antasena rak tibani pusakaku ora kendang derajat apa kowe Antasena
obong ayo endi Kurawa adep ana iki Antasena Waduh, Nger Antasena. Antasena. Hanoman malumpat sampun prabeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal ing Wokapi Yayi Antasena kendhang kaprajondhang kenging daya kasiyatipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun wa Anoman ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Ngger upami kang Paman Janaka dipun tandingi ula wasumelang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pepundhen Pandhawa. Lajeng kersanipun Siwa Senggana kadosa pundi wa becik nyimpang dalan kemawon. Wong alah niku mboten kalah kok, Ngger. Wong alah niku mboten kalah. Kalian nderek memuji murih pedhot pepeteng punika enggal sumisih, Ngger, ngestakaken dawuh Wokapi. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tisti sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira sang dwija wara ambrengeng lir swaraning madu brangta manung sungsarining kembang
wancine wis madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arka arsa amadangi jagat dupi tata sing kamantyan diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana. Narkotika ya. Obat mbebayani ya. Ingkang uga sinebut narkoba ya. Ganja heroin iku tunggale ekstasi sabu-sabu ngrusak saraf lan jati diri tan pilih tuwa muda dingolehna hancur mulane kudu dilawan sing prayitna lanang wadon gedhe cilik aja nganti dadi korban.